Kersane angsal kathah kese pakane. Ampun buka. Oh. Oh ini mboten saged to. Wes. Kasengan nonton action ya. Apa? Golek kanu. Golek views e. Bang Dik. Yo, bener. Mantap kok. Kis ayam dendek ya. Iya. Kok ngendi? Saya aku tak ndelok iki sik. Engko tarona aku. Iya, ha. Anggere mbok doyan mangan ngeten iki standane ajengan wae. Jarang teng mriki soalnya saking SMP pun buat mriki. Nazlan ki mriki? Tukang mriki? Nggih. Oh, pinggir paling pinggir kiri niku. Oh, sing enggal niku? Nggih, sing enten wit jeruk niku, sing oh, putaran niku. Nggih. Niku ki enten-enten sing pondok metak nih sih demi gue. Oh Romli. Romli. Jadi kilane kulo etane. Ukuran di adik kelas kulo di pondok ini. Ini terasa. Mana lah neras. Ayam tuh biasa aja. Rasanya terus solo. Ini. Yang keren. Kalau ngasar orang tuh dengan tak jam bukan menuang solo. Betul kan jalinannya. Ucap angsol kan? Ucap angsol. Yang keren ngasar ucap angsol. Nak mungkin migan kabeh nonton ini kok aring.
namung golek yuwit tok. Angin windo ya, Pak. Pengale, enjang kalehan. Niku nggih wangsul nek dolan mari. Wong anu kalehan kandang. Nggih bebek ngeten. Niku lan dereng kopen. Nggih. 200 langkung sing. Nembe wae. Nggih, nggih. Panjenengan ada nganu tenan niku arto tok sini. Nah, terasane apa monggo. Iki pepur cara kepangan no. Nggih. Niku kepun iki iki. Eh piye lima piro niku ana? Niku ngopi parine jeneng terjak niku. Sing niku. Nggih. Ala iki sudah jari-jari mawon. Nggih. Ya salah dadah sik mawon kan saya pelaku teng mriku. Seneng bayi ini oke kan? Eh nggak seneng bayi ini oke kan? Oh lagi ya, langit-langit Jawa mawon. Kalian tak tubas kubat-kubat barang engkang tambah penguat nih gue. Sabar emang gue nih mungkin pulau Tenali Rojo Tentang Jelok. Yeah.